Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa, langsung malih kali kula Aisyah Eka Pratiwi ing mriki ing iNews. Perumahan Dinar Indah Meteseh Kota Semarang, Jawa Tengah kerendam banjir amargi wonten salah satunggaling tanggul jebol ing dinten Jumat tanggal 6 Januari 2023. Banjir bandang ing Perum Indah kang manggon ing Pengkol utawa belokan Lari Babon diduga amargi tanggul kang jebol. Sakwise kedadian bencana alam banjir nang dina Jumat tanggal 6 Januari 2023 sing manggon ing Perumahan Dinar Indah, Tembalang, Semarang, Jawa Tengah, genangan banyu wis tekan dodone wong gedhe. Sebagian warga nyelametake awake dhewe ning atap omah lan dievakuasi kaliyan tim gabungan. Banjir bandang ing Perum Indah sing wonten ing Pengkol utawa belokan Lari Babon diduga amargi tanggul jebol kang dawane ngasi 20 meter. Pelaksana tugas utawa PLT Wali Kota Semarang, Heviarita Gunaryanti Rahayu ngandharake yen penyebab utama banjir amargi wonten kiriman saking Ungaran. Dheweke ngomong tanggul jebol amargi debit banyu kang dhuwur. Para warga ing kono sampun diungsikake menyang panggonan kang aman. Diberitakake total warga kang diungsikake wonten 147 jiwa kaliyan 37 kakak. Parah banget, parah banget. Balik, Pak. Balik. Sapa sih saya ngomong sapa? Balik. Parah.